Nah, mulakno iki mu kebenarane ning gone apa, Kang? Iki mu sing tulisan Arab 30 juz. Nggih. Kaserat ning gone Lauhul Mahfuz. Nah, hadis qudsi kuwi perjalanan wahyu Quran sing dilakoni Rasulullah ning gone bumi. Kuwi sing kaserat ning gone bumi. Nah, Rasulullah nggur iki mau jalanke 29 juz kan. 29 juz. Heeh. Kan 30 juz to? 30 juz nggih. Nah, sing 30 kan kuwi mau diwedhar. Wedhar iki mau apa diudari? Nggih. Digawe lakon kebenaran ning gone bumi Pulo Jawa. Lah mbok ya sapa wae iki mau buka surat An-Naba juz amma yo juz amma iki mau alif tak sak. Nah, nek ning gone Arab kan Nggih. Quran iki mu perintah buktine apa ikra. Nek ning gone Jawa kan iki mu Quran tongkat pegangan kanggo slamet donya akhirat. Slamet tata cara iki mu tuntunan benere ibadah. Nggih. Slamet tata cara tuntunan awake dhewe iki mu dikai amanah. Nggih. Kuwi dadi pegangan.